serap apa? Rina wangi Siri sandelo. rasa ganggu. Ayo aku nyanyi terus kok ora ganggu kok. Ganggu kowe nggo ngopo? Ya aku kan lagi bawa lho, marai udan to. Lah Mbak Tatin metu tek mau udan to iki. Dadi hati. Lek men, hugomu copoten uncalno dhuwur sik. Oh, tiga tolake lho.